pripun? Lanjut. Aku sih, aku mau dirasani. Dirasani apa, Mas? Ibu iyo MC niki leh unyu-unyu. Oh, lah. Imut ya? Ireng kumut-kumut. Yo ngono kok ya. Nggih, MC nek ngaten iki lho, Bu. Nggih. MC gila nih. Astagfirullahaladzim. Ngapusi Mbak Olo. MC ini tukang ngapusi kok. Yo ngono gila ini nyono kayak kok ya. Ya Allah, adek nge. Mangga. Dadaku liramu
batin iki anane tansah tenmu. Rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanti kaya ra bisa muncati saben wangsi tansah anggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane ketaman loro tresno nadyan ado yen kabulu nanging cangkep sajroning atiku yonku nandang wis iki wis kinotrat rapi song kulo sama sopo mendut datang oma adikku bos rasaku lamun bisa cecak ketan seliramu dan ini anak metan sakramu rasa tresno kan tak endem sarwa mikir ati tanpi saben wangsi tansah anggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasane ketaman loro tresno yen katulu nanging cangkep sajroning atiku yonku nandang tresno iki wis kinotrat rapi songon sakti ulo sawah sopo ngendut datang owah hatiku kawilu sakti pok
sampun kemarin kato. Selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampa. Ayo. Melampa. Tapi Lestario, Mas Aten kalian tidak setu. Apa rom? Aku buat jodoh ni bencong, no. Boten. Kepen, pen dua anak boyong. Iya. Suwon ya. Ya podo podo. Omong lek. Sabar. Kang Yono, pen gendok ni macam apa? Jadi aku malah mesak ni setu ni nak entok kue gini. Manda. Iya. Rapa mau setu aju. Mugianto berkah ini
Yeti Srono boleh senggak ya? Nom nom ya entuk lho senggak. Lah iya. Gua wayahe dandut-dandut tenang wae saya tahu. Tenang ae, Mas. Lho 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 lho. Bacaan di Sarwo Asri Jeroba thank you.
pancene aku ning kene seneng bunga biyang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suwono suasanane iki lho aku sing suasanane penak. Daerah Gunung Wijil ndak seperti ini, ning kono panas. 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 Kapan-kapan nang rabi rene wae nek ya. Le, la buntute siji kan tas. Ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Ngaku-ngaku Kanjeng Nabi kok. Lah Mas Eko ya ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lho ki panutane bregul ki ta kok. Aja ngono ta. Iki bunga awake dhewe mergo sones kok semar. Ya ora ngguru awake dhewe sak sirahe kok iki. Oh iya ya. Kok gawe ya Bang ya. Dene nang ki banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih nggih Mas. Ya mboten sah repot-repot lho. Lek kuwi mosok ora mbok kene kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas bor. Yo Mas iki. Wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo ya dibagi kok. Wis yo telu pas ya Bu ya. Ku sing ana anggrokane ben ya, Mas ya. Rawo diaturke lanjut. Caprongkol. Horet ana kota kanthi dari mana saking pundi Bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lu jenggal lenggan nggih, Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, okay. Samangke nggih pun tenggo, mugi berkahipun nggih. Iya. Enggak. Yo. Hah? Biasa wae. Guyune iki. Le, namanya siapa kok sipit? Hah? Azami. Ganteng ya.
Horepono kota
Masa aku mau butek tadi. Iya toh Mas, selamat ya Mas. Iya. Mungkin kurang kurang diedit. Mungkin ini padahal sebar perawatan kok ya. Biar nengin di Mas. Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Iya, moga. Jamba
yeneng tawang ono lintang cahayu aku ngenteni marang neko hengang kosong sontakon wan tane hareki janji janji kuele sumedhot ras ing tias ing so nimasing son marasapa sinaksenan bumi langit tangis ing tias nganteni padang
ati iki yen kelingan prasetya ning janji kelang alit ojo lali catur saupomo tinggal mundur parimu soto pasir putih I'm not afraid.